Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wala quwata illa billah apapun. Kalau nun dumateng panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh hati sepuh ingkang agung mastuti dumateng kepayaning kautamen Broto dene panjenenganipun para tamu kakung miwah putri ingkang dahat kalinggo murdaning agrami. Kanthi pepayung Budi Rahayu saha ngaturaken raos syukur dumateng Gusti mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan sedaya. Hamdu berono dumateng kami. Amit pasangaliman tabik mugi tinebehna ing ila duni miang tolak sarik dene kawula cumantapa marak mangarsa ngembil kamardikan panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Inggawaripun hamestuti jejiban luhur kula piniji minangka duta saraya sulisarira saking panjenenganipun Bapa Purwanto sekalian. Panjenenganipun Bapa Mulyadi sekalian garwa ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan kawula pinangka sulisarira saking panjenenganipun Bapa Purwanto sekalian. Ingkang sepisan ngaturaken salam taklim mugi katur wonten ngarsa panjenengan sumrambahipun para keluarga samudayanipun. Jagep kaping kalih ing uni sampun wonten pirambekan ing antawisipun Bapa Purwanto sekalian anggadhahi putra kakung kekasih pun Bagus Darmento kalian Bapa Mulyadi sekalian garwa anggadhahi kenya siwi sesilih kusumaning ayu Rara Fatimah gemala menging pirambekan nedya angraketaken balung pisah daging arenggang bebasan ngembun-embun enjang jejawah sonten dodok latar dodok lawang sumedya nginang jambe suruwe kali atur makaten karana sampun jumbuh anggenipun pepetangan saha sampun manunggal cipta rasa miwah karsa ingkang punika saking agenging manah panjenenganipun Bapa Purwanto sekalian anggenipun katampi panglamaripun pramila ing kalenggahan punika ngaturaken sarana miwah upakarti pinangka jakeping tata cara selaki rabi. Wondene ingkang badhe katuraken wonten ngarsanipun Bapa Mulyadi sekalian garwa inggih punika sanggan saha majmu ingkang sampun wonten wujudipun kanthi pangajaping sedya dadosa sarana miwah saipun sesanggeman miwah raketing kekadangan sehingga boten saged pisah selami-laminipun. Kasa ing katresnan Bapa Purwanto sekalian dumateng Bapa Mulyadi sekalian garwa mriki badhe ngaturaken malih ageman ingkang awujud jene 1.000 potong ing pangajap pinangka agemanipun badhe calon pengantin putri. Boten kili-kilapan Bapa Purwanto sekalian ngaturaken redana wujudipun arta kenginga damel ngenteng-entengi anggenipun Bapa Mulyadi sekalian garwa. Tetapi darmaning asepuh hamiwa putra Mahardya Siwi kejawi punika panyunipun Bapa Purwanto sekalian ing benjang menawi sampun dumugi titi wanci tumaping gati mugi calon penganten kaejabna saha kapanggihna anut setaning agami miwah adat widi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing mriki. Minangka pungkasaning ngatur hambuk bilih Bapa Purwanto sekalian anggenipun ngaturaken sarana dalah upakarti wonten kekiranganipun mawantu-wantu nyuwun agenging samudra pangaksani. Semanten ugi kula minangka sulisarira saking panjenenganipun Bapa Purwanto sekalian hambuk bilih wonten gonyak ganyu ing wicara miwah kiranging Subasita ingkang singlar ing reh
tata krami kawula nyuwun sihing samudra pangsane. Subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.